kabeh mbok pira ora roh. Lan kula yen sering dikandani kalian Mbah Mun. Mbah Mun dikandani Bajigar. Ngandani ning ngeten, mun kena sinau tafsir Quran ora usah sinau tafsir ki mari bodho. Nek ora tafsir yo dadi bodho. Angel kan ngandani. Nek nganggo tafsir mari bodho, ora usah tafsir tambah. Karena begini, kalau terang ulumul Quran, tafsir itu tidak gawe Allah, tapi gawe ulama. Meraba-raba sing dikersakno napa Allah. Tapi ana kaidahe. Misale usbah iku kelompok. Nah, kelompok itu pantese pinten? Sing penting aja loro, loro jenenge tasniyah, nah iki jenenge mufrad. Nah telu ora pantes diarani kelompok. Wong diarani duwe geng kelompok ya minimal 10. Akhirnya sing minimal muni pinten? 10. Aja kok pepeh. Wong oleh khilaf muni usbah manane siji, wong kelompok kok manane siji. Jadi iku goblok tapi ora duwe aturan. Jadi goblok ya sing sopan, niku ora sopan goblok kok ngono iku mboten apa? Mboten sopan. Jadi goblok ya ana aturane. Jadi nafsiri Quran niku logikane ngoten niku. Jadi misalnya Allah dawuh kelompok, ya kelompok itu pantese ya 10. Tapi dari wong 10 urung ketok ngegeng 70, 40. Iku jenenge napa napa tafsir. Yang penting aja muni napa siji kan ada wong kelompok kok. Siji. Wakila ghairu dzalik. Uskur ini ngosiro iskola nalikane dawuh laku maring koron sapa kaum koron. Ngelingno ayil mukminuna tegese wong mukmin ing Bani Israil sanging Bani Israil. Kaume do usul la tafrojo geman seneng sira. Seneng dikafrotil mali kelawan aki duwe tapi senenge faroha batorin mergo seneng sing sombong ning wong liya. Tapi nek kowe seneng dhewe akeh sing ra utang wong ya akeh. Sing ra oleh seneng nyombongi wong napa? Wong napa? Liya. Ini kula waca ini pentingnya tafsirnya. Kan Imam Suyuti niku kuwatir. Niki balik teng ngaji kula wingi pun sampean ngandel kula, nganti sampean ketemu pangeran di sing bener. Pokoke saiki terpaksa ngandel kula iki. Nganti sampean ketemu sinten pangeran. Yo ora macam-macam tak pantang tenan pokoke nganti ketemu pangeran. Ngeten lho probleme wong alim. Kowe kudu kadang-kadang bayangno dadi wong alim. Nek ora yo ibu-ibu alim. Piye-piye kita wis kadung hafal Quran. Di antara Quran sing kita apalno adalah misalnya qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Muhammad umatem kandhani nek tak kei anugerah sing seneng, falyafrahu kudu seneng. Aja dikei dhuwit pangeran, dikei bojo terus kowe ora seneng, jenenge gak nglegakno sing ngeke. Oke, kon seneng. Kok terus ana ayat la tafrah kowe aja seneng. Lho jare wingi kon seneng kok saiki ora oleh. Lha iku nek wong alim tersiksa. Akhirnya nerangno secara tafsir, oh maknane seneng ku seneng syukur, nak ora oleh seneng, ora oleh seneng sing kumo luhur mleteni wong liya. Akhirnya la tafrah ditafsiri faroha batul. Paham ya maksud? Lah padha, misale ning bab iddah, kula yo kadang salah paham santri kula, kadang santri yo ono sing geblek barang wong akeh. Pangeran misalnya ngendikan, iddahe wong meteng iku waktu hamli. Jadi nek wong meteng dipegat bojone, utawa meteng ditinggal mati sing lanang. Iku iddah iku wa ulatul ahmali ajalunna ayyadna hamla. Iddahe wong meteng nak wis lahir. Terus ulama ngendikan iku meteng sing saka nikahin sahihin, saka nikah sing sohe. Tapi nak meteng perkara kecelakaan tanpa nikah sohe iku ora ono iddah. Mulane tradisi ulama nak ono wong kecelakaan hamil do dikawek-kawekno mergo hamil sing di luar nikah sohe iku ora marai iddah. Nek iddah iku mok lewat nikahin sohe. Tapi ora sampe sing ora paham terus nang kono, wong iki hamil kok ora iddah. Lah iddah kok ndi ora dibujuk kok iddah kok. Mulane nak ngaji ku sing pasti. Lha nate dibantah tiyang tamu. Aku bingung, aku sih bantah-bantahan apa ora wong bodho kan bingung. Wong ku nak ngalim mesti ora bodho perkara. Misale ana kiai terkenal, bojone kuno, kiai terkenal. Ditulis dalam biografi, beliau punya istri. Nah, orang kok terus wong memahami berarti kawin 6 sekaligus oleh yo ora ngono maksudnya. Mesti seangkatan nikah maksimal. Papat. Cuma perempuan yang pernah dinikahi berjumlah. Nah, mesti wong ora takmilane dhewe, ora kok terus ditafsiri seangkatan. Boleh wong waras sithik, paham ya? Jadi lan perempuan ning kene wae yo mangkel. Perkara nek apen nerangno nguri-ngurikan niku nek diterangno ora paham. Diterangno kok seudon darani kowe bodoh. Lah repote nyata kan repot. Seudon haram. Husnudon bodoh karuan karo kok di husnudon. Tak baleni malih ya. Balik malih teng dawuh Ibnu Abbas tadi. Mulane Ibnu Abbas komentar panjang lebar tentang muhimil ikhtilaf. Napa muhimil ikhtilaf? Bahwa di Quran itu banyak sesuatu yang cara zahir itu ikhtilaf. Itu sing roh ya ulama sing apa lho mau. Ana ayat qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Jonggo nak tak kei aku, tak kei fadl ya sing seneng. Lah maknane seneng sing syukur. Terus ana ayat la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Dia seneng apa ora seneng wong sing seneng-seneng. Tapi seneng-seneng sing sombong sing ana koda. Paham iki lho Mas. Lha iku butuh lagi-lagi butuh ulama, nggih butuh napa? Makanya di kita itu ada tarekat besar. Dan kita harus mengikuti dua tarekat besar itu Sidi Abdul Hasan Asy-Syadzili, Sitok Abdullah Al-Haddad sing aran Nasaihul Ibad sing gawe rotib napa? Rotib Haddad, rotib napa? Rotib Haddad bisa itu. Di rotib Haddad. Wah niku lucu tenan nih, sing Hasan Asy-Syadzili niku bapak kula niku sangat-sangat Syadziliyah. Sampai iki kula orang alim iki sithik-sithik sampai keselen krungu-krungu jeneng napa? Syadzili. Abdul Haddad itu sering takok muridé. Cung kowe ngaji sapa? Misale dijawab, kula ngaji Kiai Ruben. Tau nangis Kiai Mupah mulang, mboten nate. Lerene jo ngaji wong niku wong sombong, kaya ora tau duwe dosa, ngaji jare iso nangis. Dadi ana wong ngaji ora iso nangis. Lerene iku guru wong ora iso nangis. Wong kok sombonge ngono, kaya ora duwe dosa nganti ora iso. Nah, kula tak sendiri wali. Senane tak. Cung kiai mu iso guyu ta ora mulang, mboten saged. Cek sombong wong ora iso syukur. Lah kula kadung alim iso nangis yo busuk lho, kadung pinter dadi yo duwe taduliyah yo duwe hajiyah. Kowe rong berbentuk enak karek nilai. Karena sama-sama mungkin. Allah ora merengut terus yo ora seneng dikek nikmat akeh kok men merengut. Mulane nggone hadis wonten riwayat inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah wa yabkuna sirran min khaufi adzab. Umatku sing termasuk pilihan adalah nak sing guyu banter-banter. Perkara saking syukure nikmate. Ya jajal lah wis aku tak mulang ning kene ora usah guyu. Ping pisan nek kene ora wis bak kurang apa nek mate wis guyu. Malah kalau apa kurang servis kan. Bareng kula guya-guyu nganti sampean karo hakku kan wah. Itu kan yo resiko pilihan apa tidak. Lha kok sering kesulitan bagi kiai sing khusyuk nang nangis. Tentang ikhlas tapi jeneng kiai sawangane kok mendem. Boten Gus kula nangis itu sopo lan sampe kok nyai ya. Wah, aku malah Gus kabeh salah. Wis biasa wae nek guyu yo. Guyu wae nangis nangis ya mau. Ana tarekat Abdul Hasan apa Asy-Syadzili wonten tarekat Abdul Haddad. Ana wong sombong guru, wong ora iso nangis kaya ora tau duwe. Dadi tok sombong ora iso kuwi, ora tau suku nyukuri napa. Padha masuk akal ning pangeran yo nyifati Allah ku sapa wa annahu wa ashaka wa abka. Allah ku zat sing maringi kowe iso guyu, yo mari kowe iso nangis. Alhamdulillah kita sering guyu. Saling untuk utangan, guyu, wae itu kaget, nangis. Jadi alhamdulillah, harus semua wa annahu wa ashaka wa abka. Mulane kula niku mantep tenang kok. Nek ora salah wong ora pati gelem. Aku Syadziliyah yo duwe, Haddadiyah yo duwe, ora jelas yo. Karena ora jelas awal hitungane itu. Donga paling mandi sing sering kula donga, ya Allah, illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun antab luwa. Jika saya amal saya tidak cukup untuk menggapai rahmat Engkau karena amal saya tidak sempurna atau tidak sah, maka rahmat Engkau yang cukup untuk menggapai saya. Mulane kados fatwa kula wingi, memang semua kitab darani iki nek kepengin tawaf sing mesti sah, ambek Ka'bah jarake 1 meter iku mesti sah mujma. Perkarane umpama Ka'bah itu dipersempit, nak kowe sak meter mesti wis ning jabane Ka'bah. Tapi kita yakin sing tawaf mepet Ka'bah lah ya sah, tapi mergo fadhole ora perkara memenuhi standar hukum. Nah, menurut standar hukum masalah, tapi fadhole apa cukup. Darani napa? Sah. Kaya wong latihan sholat, terus sholatnya cuma nilai rapati bener, Fatihah rapati bener. Cara peke masalah. Tapi fadhole Allah cukup. Napa? Dadekno napa? Sah. Mulane kudu sampean sering donga, Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun antas lughani. Jika kapasitas saya tidak cukup untuk menggapai ridho jenengan, rahmat jenengan tetap cukup. Ini eling-eling ya, terus sampean tidak ujub. Kulo nu boten sombong, ini kita harus gini. Kulo tiap adus junub, niki innahu la yastahyi minal haq. Kulo setiap adus junub mesti niatnya Bismillahirrahmanirrahim, at-tahiril mutahhir, bahwa engkau itu yang mensucikan. Bahkan itu kalau nabi wudu tapi adus junub. Karena pikiran saya, jika saya dalam mandi tidak memenuhi standar ulama, maka akan menjadi sah mergo Allah sing nyucekno. Kalau air itu potensi tidak sah. Misalnya begini, bro, pakai yang ekstrim. Apa misalnya tak pakai kuat, sing woro atau ekstrim begini. Misalnya kayak rata-rata yang adus itu sing rada amatir-amatir kan bajunub, ya mau bajunub terus digebyur apa? Nawa itu fadl musli dirokil satu sabar itu belum bisa lali ya. Nah, rute terus sering adus mesti saya apa? Ya niat kan. Angger sing jarang adus berarti ya bojone elek. Kemungkinannya kan loro jarang adus. Bojone elek utawa judes. Mau kemungkinannya loro. Nah, biasanya kan terus sabunan, bar niat sak gebyuran terus sabunan. Terus lagi adus, ngomongnya kadang tamponan. Itu orang pakai masalah karena syarat sebanyak mensucikan wujud mutlak. Padahal dengan ditamponi berarti banyune mutaghoyir sudah banyu nopo rubah. Jika seluruh tubuh kita ini digelontori air yang statusnya sudah tidak tohir mutahhir karena sudah rubah lewat sabun yang menempel di dada, sampo yang menempel di rambut. Mulane nek kowe mesti kepengin samu jemaah, tak wari carane. Kados wae kowe nek pengen tawaf kepengin samu jemaah, ya berjarak 1 meter dari Ka'bah. Tapi kira rasa kecangkeman orang ngesahno sing mepet, kowe ora pangeran nek sok. Ya kok aja melok-melok ngono wae. Kira kepen samu jemaah, carane adus junub. Ora usah niat se, awak mriki isih sing bekas mani, bekas macam resiki kabeh. Terus gak usah tamponan, gak usah sabunan. Nak wis selesai lagi sabunan. Mergo sing iso nyucekno banyu sing ijek urung kecampuran sabun, kecampuran sampo. Mergo nek kecampuran sabun utawa sampo jenenge banyu wis mutaghoyir. Misalnya kok bantah, kalau sabunan Gus tapi bareng sumesi, lagi aku adus niat junub. Potensi ini bareng kowe kok anju-anju boleh cek murah, cek ono busane. Berarti terbukti mutaghoyir apa banyu mutlak? Mutaghoyir kan resiko kan. Mendingan banyu napa? Banyu mau nukang lah, banyu bersih diselesaikan sik, baru itu lagi sam. Tapi samponan posisi Anda sudah banyu junub selesai. Nak kepengen sah sing mujma. Tapi nek sampean takok, lha kula kadung kliru piye Gusti dhisik-dhisik ngono. Pangeran iku luwih apik timbang ahli fikih wis tak jawab. Pangeran luwih apikan timbang ahli fikih. Wis marem tak sangko. Tapi ojo baleni, tetep ae. Ya tetep napa? Nek terangno ojo baleni. Lalu sampean ngaji fikih misale mayit didusi kan kon nganggo banyu bersih 3 kali. Terakhir lagi dikai banyu sing ana apa? Iya. Mergo nek pertama ana wangi ya jenenge banyu nek mutawai. Paham ya? Tapi nek kadung ana sing salah aja darani ra. Pangeran iku ora kaya ahli fikih. Luwe apian. Mulane kula sing wong alim nek adus junub donga ngono ben kudu tiru. Ya Allah, Engkau zat yang mensucikan. Sehingga saya prosedur fikihnya benar, tawakal. Jadi wong waras ini iki terus waras yang terus. Jadi paham ya, jadi sampean nang ngaji Quran iku ana ulama, mergo Quran iku ayate macam-macam. Ayat toleransi nggih kathah, ayat ekstrim nggih kathah. Ayat la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Tapi ana ayat qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Lah carane piye ya carane yo konteke dhewe. Manane ora oleh seneng faroha batorin, seneng sing som. Tapi nek senenge syukur ki napa? Sae. Paham kalau maksud iki jelas ya. Inna wa ta'ala wa ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa wong. Al farihina ing wong sing seneng sing dolim mau seneng sing kebablas. Bidzalika kelan mengkono-kono nikmat sing ya wau nikmat sing berlebihan terus senenge seneng apa sombong. Nah nek maknane kangelan bidzalika kelan mengkono-kono sing kasebut mazkur sampai diarani kiai napa mazkur. Nek kangelan wujudno ya mazkur sing kaya mengkono-mengkono matekno wong. Wa taqilan golek sira. Utlub tegese golek sira kima ing dalem perkara ata kang paring kang sira sapa Allah minal mali saking dunya. Kena dikai dunya pangeran, golek ana adarul akhirat ing omah akhirat. Kena dikai duwe akeh, golek akhirat bi antum fiqh. Bambare arep yen to napakono sira ing mal kita atillah ing dalem taat ning Allah. Jadi kena ditakdir dunya akeh, ning bojo akeh, niati taat. Mau nak bojo akeh papat, sitoke dhe anak 10, berarti 40. Berarti kena nambahi umat Nabi 40. Aku nak minggat kabeh sedengan. Nak tepak ya saleh kabeh, nak tepak. Ya minggat kabeh. Ya siji sedengan. Nak ra minggat. Wala kadang sitok ya minggat, macam-macam. Wala kan salan aja lali sira, tatruk. Tegese aja lali sira, nasika kae jatah sira nang dunya saking dunya. Kowe khusulah aja lali hak untuk napa to dunya. Entak malah ento ngamal sira fi dalem dunya lil akhirat karena akhirat. Wa asilan ngati ana sira anak sak manusa linasi marang manusa bisa sedekah lan sedekah. Kama ahsana kaya oleh ngapiki sapa Allah ya kamaring. Saiki kowe sing trimo manusa dikai dhuwit pangeran akeh. Lah kowe kudu apik wong liya kaya pangeran apik kowe. Yang alim nggih sami, nek diparingi ilmu pangeran akeh dibagi-bagi aja dibagi wis. Soal sing diterang ora paham wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis pokoke dikai wis diulangno. Wala tapi lan aja golek sira takut sing golek sira al-fasada ing kerusakan bilarti ing dalem bumi. Diamali ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Inna wa ta'ala wa ta'ala la yuhibbu rasulun sapa wa ta'ala al-musyrikina ing wong-wong sing gawe kerusakan. Di makna ana ukuran makna ta'ala wa ta'ala yu'aqibu nyiksa sapa wa ta'ala hum ing al-musyrikin. Jadi niki setengah-tengah nek dikai Allah sing syukur. Tapi meskipun semua nggo akhirat, hak-hak dunya iku yo dituruti. Piye-piye dunya iku penting. Kula nate sinau kitab Ihya bab zuhud. Niku kritike ulama-ulama teng tiyang zuhud iku unik ora karo. Kowe ora usah dadi wong zuhud terus gedeng dhuwit, gedeng mobil, gedeng wong wedok. Alasan iku kabeh dunya. Lah nek kowe gedeng dunya, dunya ora dhuwit tok. Masuk oksigen ya dunya. Apa nek kowe gedeng dunya terus ora tau nganggo banyu? Lah banyu rumah tamu gak apa. Dunya. Tok kowe butuh banyu kanggo sesuci, kanggo napa to? Salat. Kowe butuh wedok, mbok rapi nggo ngakeh-ngakehno umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe butuh dhuwit kanggo kekuatan Islam. Kowe ora usah sok zuhud. Niati wae kabeh iku sesuai perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan ditakdir di dhuwit wis niati billah, nek ditakdir sabar ra di dhuwit ya niati billah. Kabeh iku kersane Allah. Lah terus lalu kita harus bagaimana ya? Waqut makoronakal ilmu. Kamu mengambil sesuai karena ilmu. Nah ilmu yang ngajak A, ya A, nah B, ya B. Ojo terus kowe ekstrem. Jadi kiai mau syubhat terus gak duwe duit blas. Bareng gak duwe duit blas bojone terlantar. Anake terlantar. Yo kacau niku yo ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane tetep wala tansa nasibaka Allah minat dunya. Ya biasa. Umume wong di dhuwit, kowe di dhuwit. Umume wong dhewe sik sampe ya akeh sing dhewe akeh aku tak duwe sithik. Pokoke iku wisen-wisen dunya. Ya biasa mawon. Mergo ngeten nggih kula terangno. Nabi Isa niku melarat. Nabi Sulaiman sugih, Nabi Dawud sugih, Nabi Yahya ra cucu, Nabi Sulaiman bojone akeh. Dadi contoh nabi iku macam-macam. Golek nabi bojone akeh ya ana, ora di bojo ya ana, nabi sedengan ya ana, nabi kere ya kathah. Golek sing gubikan nggih wonten Nabi Ayub. Wah lengkap. Top semua itu sepenting soleh, itu penting napa? Soleh. Mergo nggih. Nggih pancen ngoten iku pun ra kena diterang. Saat ini mboten tiyang zuhud berlebihan, kalau kabeh nganggep dunia itu salah. Sing kedunya yo berlebihan, nanti segala-galanya materi. Pokoknya bangsa berlebihan itu buruk. Ya, bangsa berlebihan itu kok buruk. Pun itu jelas ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. Yang penting kuncinya kita ولا تبغ الفساد في الأرض. Semua itu jangan menjadi kerusakan. Artinya nak kowe sugih mleteni wong liya, dolimi wong liya ya jadi kerusakan. Kowe milih zuhud nganti anak kelaparan ya berarti jadi kerusakan. Nah, padahal yang penting napa ولا تبغ الفساد napa في الأرض. قال ngucap sapa Qarun, إنما أوتيته على علم عندي. Aku di dunya akeh mergo diparingi ilmu. إنما أوتيته, mesti den paringi ingsun ku ing mal ilmu la tegese diparingi dunya على علم krana pengetahuan عندي ana ing sanding ingsun. Aku dunya aku akeh mergo cara berekonomi benar. في مقابلته tegese ing dalam perbandingan mergo ilmu ku akeh, mulane dunya ku akeh. وكان lan ana sapa Qarun أعلم بني إسرائيل, aku paling ngalim-ngalimi Bani Israil بالتوراة kelawan Taurat. بعد موسى sawise Musa وهارون lan Harun. Jadi alim-alim wong Bani Israil siji Nabi Musa, nomor loro Harun, nomor telu sinten? Qarun. Yo alime pol, tapi udah kedonyan nggih. Pol. قال dawuh sapa Allah Ta'ala أولم يعلم. Ana ta ora ngerti sapa Qarun أن الله ing satemene wa ta'ala قد أهلك. Iku teman-teman rusak sapa wa ta'ala من قبله saking sedurunge Qarun من القرون saking pira-pira generasi الأمم tegese pira-pira umat من ing wong هو kang utawi من أشد luwih kuat منه tinimbang Qarun apane kekuatan kekuatane وأكثر luwih akeh apane جمعا apane dunyane. Panane ngumpulnone للمال maring dunya. وهو te Qarun iku عالم وهو عالم بذلك. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله. Iki sing repot urujune وهو عالم بذلك apa Qarun roh nak وهو te apa mesti bener ya. Mesti apa عالم apa? بذلك kelawan iki kabeh. ويهلك wa utawa ويهلك lan rusakno rusak هم ing kabeh sapa Allah Ta'ala. Jadi Qarun iki dielingno Pangeran apa dene ora roh, mestine ya roh. Nah Allah iso rusak wong alim, iso rusak sapa wae. Toh ولا يسأل lan ora kena dimintai tanggung jawab عن ذنوبهم saking dosane wong akeh sapa المجرمون pira-pira wong sing dosa. لعلمه تعالى krana ilmune Allah Ta'ala بها kelawan iki kabeh. Kelawan ذنوب, فيدخلون mongko mlebu sapa wong akeh النار ing neraka بلا حساب kelawan tanpa proses napa hisab. Jadi wong nak jelas, jadi kula bolak-balik matur ini. Nah ana ayat Quran sing nerangno wong dihisab. Berarti umumnya wong ngalami di hisab. Tapi kita ora bayangno nak Rasulullah di hisab. Utawa ora Rasulullah banget salahe kaya wong kafir iku ya ora usah hisab wong karuan. Mulane sebagian ayat terangno wong kafir iku sok ben piye? فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Sok ben ra tak gawe timbangan mergo jelas nerakane. Jadi nak jelas salah ya langsung neraka, jelas bener ya langsung swarga. Lah sampean-sampean iki sing di sawangane ngaji, sesuk kedulan meneh, ngaji meneh. Ngel malaikat. Kayak Islam teng kota nih lho. Terawih katokan cekak nggawa rukuh. Padahal dawuh Nabi wong sing melangkah mara masjid tiap tak langkah nyeblokno dosane. Wis ceblok terus. Tapi Nabi yo ngendikan wong wedok sing buka aurat itu dosane. Wah, itu kan kombinasi. Mara masjid plus buka. Ini malaikat itu, wah, itu cepet-cepetan wes. Tapi malaikat kan gak mikir orang seminar. Cara sudut pandang Anda ini gimana ya? Melihat auratnya dia ahlun nar, dan melihat ke masjidnya ahlul jannah. Ini menurut perspektif pandangan Anda ora ono malaikat musa nopo perspektif. Malaikat kok ada bagian kiri, bagian wis elek. Bagian kanan pokoknya mulai. Aku enggak mau tahu. Mana kita warai, nah kepingin ngetokno malaikat. Ya ku wonten wiridan iki, wonten iki riwayat hadis. Oh, Kanjeng Nabi nak muji amal nganti ngendikan ini. Amal itu nganti ngeboti malaikat, nganti keselem apa? Nulis saking gedene amal ini ku wiridan alhamdulillah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah at'abal malaikat ku ngrepotno malaikat. Maka ketika ada Nabi subhanallah walhamdulillah subhanallah milul mizan walhamdulillah milul mizan au tamla umma bainas sama'i wal. Jadi sak maca alhamdulillah wis ngebak ilang bumi. Yo kesel tenan. Jadi mulane lah pangeran lagi seneng mbek wong pas salah iku malaikat paling lali. Jadi yo iso malaikat nopo? Lagi gawe pangeran nang seneng kawulaku kok pas nama lali. Ansaitul hafadzah. Malaikat tak paringi apa? Mulane gitu mau ya Allah, malaikat kanan ndak lupa. Malaikat kiri. Sebenarnya malaikatnya tersinggung. Parah-parah. Jadi manusia itu luar biasa disayang pangeran. Jadi pangeran nak ngersakno wong apik, iku wong elek lah diimbah dadi apik. Jadi disebut liukab sirawu anhum aswa allazi ami. Sebagian ayat luwih ekstrem meneh. Ulaikal ladzina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim. Wong nek ditetir apik iku apike ditampa, eleke di tapi nasib apik, apike diangkat, ditulis, nek pas elek. Ini sama rasa pesimis, terus aku ngamal kula elek sik tak wis ngerti. Aku nak ana wong sowan kula ngono tak pikir wong sombong. Kaya dekne terkenal apik sehingga untuk jelek harus memberi penjelasan. Paham ya? Ora kok tamu, kula pundi kula ngamal kula elek ngene iki. Kaya elek marang wong ro wae nganti supaya orang lain tahu harus Anda lapor. Wong elek wis mesti wae ora nabi gak ada elek. Ini malah sok suci, sok kulo. Ini biasa aja. Kesulon manusia, aku pulang ke kuasa, aku pulang ke atas, juga no, pulang ke sekurangnya pengiran. Yo, foto-foto kan malah gampang. Mulane kula nurake kritik lho, mbek paham wahabi kula rapati cocok. Wong mara kuburane wali kok diarani njaluk wali, kula rapati cocok. Mbok kali-kali ngrekam. Wong mara kuburane wali ora sopan kabeh, ora mungkin. Dadekno wali iku sesembahan. Ngono nak ngomong ngene. Misalnya Rukin nak mati sik, mesti nak durung. Ya Allah guru saya ini jika baik. Ingkana musinan wajib sisa. Ya Allah ingkana musian fatajawasan, jika dia jelek maka ampuni. Lu gak kenyek gurune. Berarti dia ngebar kan? Ya Allah jika dia baik ampuni, jika dia jelek maafkan. Berarti kan gak yakin nak apik tenan. Bagaimana mungkin orang seperti ini mendewa-dewakan mayit wong dekne ngedongane wae ngeper ngono. Ayo kowe sowan wali-wali yang ngono, ya Allah. Semoga wali-wali ini engkau angkat di surga dan semua kesalahan yang kau ampuni. Lah mulane masih ndongakno mayit yo naturane. Ndongakno mayit itu sunat tentu kecuali ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ndonga ngono ning Nabi murtad ngawur, Nabi juga ndongakno. Misale iki sowan Nabi, iki kan mayit, ingkang ana yo kafir goblok-goblok. Mulane kabeh ono aturane, mulane ketika Imam Ghazali, kamu jangan tertipu umumatil Quran. Fatot kana fiha khoso iso khoso dal ulama. Setiap umumatil Quran pasti ada taksisnya dan yang tahu itu para ulama. Misalnya Quran cerita wong kabeh dihisab, tentu kita tahu tidak termasuk Rasulullah, tidak termasuk para. Kita tahu mayit semua kita doakan, tentu selain Rasulullah, Rasulullah kita wacana sholat. Misalnya kesuan Nabi, Umat sholli alaika ya Rasulullah, qad adaital amanah wa nafaqtal ummah, itu kan ada doanya. Engkau sudah menyampaikan risalah, wa balaghtal amanah wa adaital risalah wa nafaqtal ummah. Fajazakallahu anil muslimina khairan katsira. Jazakallahu angka Muhammad dan ma huwa ahlu. Wis dongane ngono ora kok ingkang musina. Sakit malaikat tenan. Baru wong mikir, senengane wong saiki gak dari Qur'annya jelas. Jelas mbahmu itu ngajimu pirang tahun. Aku sing anak iki kudu kiai ra kecangkeman kowe Islam debutan fatwa. Untungane ngono kabeh, dadi wong kudu roh konteks. Makanya ini ada cerita fayat qulunan nar bila napa bisa. Ya mau sing jelas tapi langsung swarga, jelas elek langsung. Lah sing nyakang-nyakang ngeten iki. Paham ditim? Ngaji jalale apik. Niati ngindari bojo ngajine elek. Ngaji jalale apik, niat golek hiburan Melek itu mimbar. Gue kitab apa? Tapi gue paham elek. Tapi terus gue niru wong apik apik. Wong mata sabab di komen bahwa napa? Wong saleh gue kitab sing gue niru wong saleh apik. Tapi nak modus elek. Yo kumpul malaikat kok catet iki. Kita pura-pura alim itu kan bagus. Mergo mata sabab di komen bahwa niru orang soleh kan baik. Tapi nak modus elek. Ya kok takon malaikat. Ini modus lho kok. Lan dari bapak kula niku nak ngelepas jenazah ora tau nangis. Ditakoki iki, "Ih, jenengan ngelepas jenazah ora tau nangis." Aku nak nangis mari darane arep-arep sangone akeh. Wis elek guyonane bapak. Mergo nak mayite sugih terus kowe oleh nglepas yo nangis sangun ta yakin. Pan ketoke wis tenanan oleh ro. Lunga, cara anake kan wis tenanan. Ya tapi kok kowe ora iso nangis mayit kok ora. Nangis dengan air. Mati ikhlas ya pun nangis, nah ikhlas, nah ora ya biasa. Pun dia ini pun mati, mesti saya ini. Pun mboten saged nakal, mesti saya. Paham kita terus ngaji Quran ini pun aku. Mulane kula niki jek ada cita-cita. Kula jek ada cita-cita mulang ulumul Quran. Terus kula kita saya ngucap teng sarang, teng kajian. Terus kula di beberapa pondok besar di kadang ngaturi kula mulang ulumul Quran. Termasuk sing sering kula ulangno teng Itkon kitab bab babun fi muhimil ikhtilaf. Bab sing doire ayat Quran benten. Nggih wau misale ana ayat kul bi fadlillah bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Wong kon seneng. Terus ada ayat sawangane la tafrah innahu la yuhibbul. Ini perlu penjelasan. Nggih, ada yang seneng, ada yang enggak. Misalnya masalah fikih. Orang yang ditinggal mati suaminya iddah berapa? 4 bulan 10 hari. Tentu dalam konteks yang tidak hamil. Tapi kalau hamil iddahnya melahirkan. Nah itu kan konteksnya beda-beda. Sama, orang dicerai iddahnya salah satu urut 3 kali masa suci. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Tapi kalau salah satu urut 3 kali masa suci, lah, tapi nak wong wis asiah, wis apa? Monopos, yang sudah tidak haid, iddahnya 3 bulan. Untuk ngendikane pangeran wala iya isna minal mafi di min disaikum ini rtabtum fa iddatuhunna salah satu asyuri wala ilam yahid. Nah, terus kowe mempertentangkan kata surat Al-Baqarah iddahnya 4 bulan 10 hari, tapi di surat Tolak iddahnya melahirkan. Ini gimana kok beda-beda? Gimana pakam ngono? Gimana mbahmu? Lah itu memang konteksnya beda-beda. Perempuan yang masih aktif haid dan ditalak iddahnya 3 kali masa suci disebut salah satu. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Terus orang yang janda itu ada 2, ada janda ditalak, ada janda karena dicerai. Itu iddahnya juga konteksnya beda. Paham kalau maksud? Makanya jadi orang alim kudu suwi tenang. Mondok sing suwi, sinau sing suwi, terus aja seneng duit. Bar wong alim seneng duit, mesti goblok ya, tak jamin. Kalau dikanca alim kula saiki goblok. Sok sering dikai duit satu goblok. Padahal riyen ngalime udah udah kula. Sakniki sering ngaji kula. Lah kowe saiki ngaji kula. Mergo dene seneng jabat. Sakniki ketur gak goblok. Seneng duit mari goblok jare. Ora kula sing ngomong, dene dia ngaku mari goblok. Jebule nek goblok tenan. Lali, hukum apa lali? Parah. Lah yo ayate nggih ngoten nggih wonten wal mutallaqatu ya tarabbasna bi anfusihinna apa salah satu. Tapi wonten nak konteke hamil ya tetep wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatna wa hamil. Nah salah satu kuru iya kalau masih haid, kalau sudah menopause sudah aisyah iddahnya 3 bulan. Itu podo-podo ayat Quran. Itu ya juga muhimil ikhtilaf. Jadi muhimil ikhtilaf itu bisa di ilmu tasawuf, di ilmu fikih, di ilmu tarikh. Misalnya begini, Nabi Nuh umure piro ya? Sapa sing kata kira Nabi Nuh? Nabi Nuh iku umure iku kila iku 1700, wa kila 1300. Tapi ning Quran diterangno fala bisatihim alfasanatin illa khamsina. Iku 1000 tahun kecuali 50. Iku umur dakwah. Jadi Nabi Nuh ngiyai iku 950 tahun. Tapi nak umure sekitar 1300 kira 1700. Misalnya kayak saya, kula tadi umure sekitar 45 atau 46. Kula ngiyai nembe semenjak bapak wafat. Jadi umurku sakmono ngiyai lagi 11 tahun. Berarti kurang pinten nak 950. Nah, umur sakmono koyo mati Dimas Kanjeng. Sing jogo kuda ku ana wong elek tuwek dari umure 600 tahun. Golek wong. Ya kok ana wong andel gumun. Dadi penjaga kuda iku mos yo. Pokoke ku elek tuwek. Kemono dipacaki rata wadus. Ini orang sudah umurnya dari 300 piro tahun. Wah mate wong. Bodone wong nganti ngono. Sing kebangetan sing kebodohan. Ora ada bodone cerdas secara wong itu bodone iku cerdas. Sing kebangetan sing tapi cerdas ora berarti halal ya haram bodoh. Jadi paham ya terus ngaji Quran iki ya angel tenan. Jadi nek ana cerita Nabi Nuh umure 950 tahun iku umur dakwah. Paham ya? Paham ya? Mulane kepala bisa pilih. Beliau mendakwai kaumnya itu khidmah 950 tahun. Quran ada istilah fala kita bihim alfasanatin illa khamsina ama. Iku menang 1000 kecuali. Maknane pinten? Pinten? 950 tahun. Kados Nabi Muhammad misalnya. Rata-rata ulama darani umure 70. Tapi Ibnu Abbas darani umur 70 tahun. Keyakinan kula wis 70 tahun, mboten 73. Sing ngitung 73 iku diitung ngarep, diitung mburi, terus ditambahno dadi 73. Nek mbok hitung tenan umur sekitar 70. Mergo ini utang riwayat Bukhari ini berapa darani umur Nabi itu 70. Sama saja kita bedhei. Rumono tenan iki sampean roh. Sing kula alami, anak kula Hasan niku lahir iku 6 Desember 2006. Bareng Januari 2007 jare wong liya. Lahir tahun pinten? 2006. Tambah setahun, tahun baru. Nah ini cerita guyon saja. Anak kula ini jelas kula eling anak kula lahir Desember tanggal 6 2006. Terus bareng Januari 2007 misalnya terus ana wong takok, rugen misalnya takok. Gus, Hasan lahir 2006 kan. Saiki 2007 wis tahun mbahmu. Nak Januari tanggal 6 berarti lagi sak wulan kan. Ya ora. Nggih mboten. Ya lagi sak wulan, cuma aku ngitung 2006. 2007 dari wis setahun. Lan kula riyen di kanca ning pondok nakale ra karo kula baru turu setahun. Lah kok iso? Mergo jam 11 bengi dhekne turu, tangi jam 4 wis genti tahun. Jare turu napa? Boyong wong mikir, saiki Kanjeng Nabi misale lahire Rabiul Awal tanggal 12. Hitung wae sura Safar Mulud. Oke, di tahun pertama Nabi ikut tahun kelahirannya berarti 12 dikurangi 3 9 bulan. Wajar waktu itu. Tapi wafatnya Nabi misalnya juga bulan Rabiul Awal. Berarti melok tahunnya lagi sura Safar Mulud. Lagi melok telung wulan wis dianggap setahun. Paham ta? Ya ora ana sing muni 63, ana sing muni 6 60. Karek diitung ngarep apa mburi apa diitung ngene kok ora ora. Lah jelas tak. Ini jelas iki sing darane tidak sing darane. Lho kok khilafe nang ndi? Paham yo. Lan kula ngitung anak kula misalnya sakniki tahun 2017 nang ngitung yo 2007 2000 perkarane aku ora lagi. Tapi saya wali ana bocah lahir itu 2006 Januari. Desember wis tuwa tenan wis setahun. Nggih mboten. Desember wis setahun anak kula lahir Desember. Lahirnya anak piro? 2006. Anakku 2006. Pak umur tak pur piye anak wis setahun. Anakku lagi rong dino. Paham lho. Lha mulane ngaji, urip iku ngaji ben roh duduk perkara. Nek ngaji nganggo ilmu, cuman ya barokah. Paham-paham langsung teko, penting ngaji iku. Kalau di murid ngono mantep ora karuan. Ngaji sregep tak ora tau paham, penting jare apa? Barokah. Yo ngel-ngel kiai nerangno tenanan sebelum mau golek. Ngene wong terang. Ape ngaji ku wae gurune di Fatihah. Sebelum pas wae ngaji gak dirungokno. Perkara ada golek apa? Ngaji golek ilmu aneh-aneh. Lah anak duwe ilmu barokah, golek barokah. Awas nek ngaji ngene golek barokah. Nak kowe entuk ilmu otomatis barokah. Aneh-aneh. Dieling-eling yo, mane nek ana khilaf ning hadis masalah hitungan iku ngoten niku. Ya misalnya kayak ngeten gitu. Tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20? Enggak sama jawab. Tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20? Pasti semua orang sepakat abad 21. Karena angka 1 di situ adalah bagian 100 tahun dari abad 21. Padahal lagi nglakoni. Kok ora dilokno 2002? Dilokno abad itu 20 mawon. Paham ya? Piye angka 1 ini bagian dari 21 abad ini 21. Lah waktu itu nyakang belokno ning ndi. Lah matematika itu seperti itu. Dalam konteks mulane Ibnu Abbas darani Nabi ku nak umur penuh itu 60 tahun. Tapi hakikate iku 63. 63 itu dihitung tahune. Nak dihitung jumlah hari ini, lu kira-kira pinten 6? 6. Mergo saged sampeyan hitung kan. Nabi haji wada itu besar. Besar suro Safar, terus kondur sekitar 80 hari berapa, terus wafat. Ada yang hitung ya kira-kira bulan Rabiul Awal juga. Berarti Rabiul Awal akhirnya melok 9 bulan. Pas dari wafatnya melok tahun itu hanya 3 bulan kan suro Safar. Akhirnya mestinya kan nggak perlu dihitung dari 12 mau melok 3 kan kudunya nggak dihitung karena orang langkai 50%. Tapi yang belum mikir ngono sapa? Ya, termasuk murah lah yang jelas belum mikir. Gara-gara mau Ibnu Abbas darani umurnya beliau itu. Nah, tapi kadang beliau Ibnu Abbas juga darani 63. Itu jadi sarah-sarah nak darani 63 berdasar hitungan tahun. Nak 60 berdasar real hitungan. Paham ya? Nah, yang sama nak ono wong lahir 2006 Januari, anak 2006 Desember. Jare bare ya, foto-foto lahir 2006. Sitok semua wis diutus, sitok isih berangkang. Nggih, Pak. Sing lahir Januari pas Desember kan wis melayu. Sing lahir Desember tanggal 6 cek berangkang kadang cek mimik cek. Padahal lahirnya sama-sama 2006. Nah, itu pentingnya ngaji ya. Nah, ini kok mengenai Pengeran ngendikan ولبثوا في كهفهم ثلاثمائة سنين terus وازدادوا تسعا. Jadi kok Ashabul Kahfi niku teng gua pinten 300 tahun. Terus وازدادوا تسعا dan ada versi yang menghitung pinten 309. Perkara ini nopo, sampai saya hitung. 300 tahun itu tahun Samsiah, sing saiki disebut tahun apa? Masehiyah. Tapi kalau dihitung tahun Hijriah atau Komariah itu 309. Karena setiap 100 tahun itu tahun Hijriah melebihi pinten 3 tahun. Paham ya? Enggak dong, sama hitung aja. Setiap setahun kan tahun Hijriah nyalip 10 hari ini. 10 hari pinten? 10 hari 21 jam. Tiap satu nopo? Tahun. Mulane angger tanggalan Hijriah kok bareng Samsiah, mesti kok keselip. Keselip Komariah. Kalau saiki kan wis mulai keselip sedino. Kemarin-kemarin kan tanggalnya sama, sekarang kan keselip satu hari. Dhisik nih. Dhisik, mboten lah, dhisik Hijriah. Mergo Hijriah itu kan iso 29 maksimal 30. Samsiah ada blek iso 30 iso 31 kan gampang keselip. Lah iya Samsiah kan iso 31. Hijriah misalnya pas 29 ae keselip 2 dino. Aku sebar wulanku kowe cek ngenteni 2 dino. Lah iya mulane Quran detail sampai ngono. Ashabul Kahfi iku mandek 300 tahun. Utawa versi liya darani 300. Maksudnya versi dia itu dihitung koma iya. Nah dihitung Samsiah 300. Mergo per 100 tahun keselip 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 9 tahun. Mulane وازدادوا. Paham ya? Cara paham ya ngaji nas pokoknya ngono. Wong tau. Maca Quran ra mbok maknani terus suwe-suwe terus kasih ati opo. Saat surat Yasin dianggap pengantar kematian. Pokoke Quran saat itu kula Yasin Waqiah. Orang-orang mati-mati wacana nopo Yasin, ben cepet nopo. Padahal artinya surat Yasin itu luar biasa, Yasin wal Quran itu hakim demi Quran sing bijak. Gue bijak ora kebut deh, pokoknya sementing bareng wonge mati mau bertawa siapa Yasin. Umpama kula sudah di surat Yasin itu mantau tenan iya. Ya memang di antara hikmah surat itu ya kadang kena dulu. Tapi di antara sekian hikmah surat. Tapi Quran diturunno di nomor tunggal lihat baru nopo ayat. Biar ayat itu bangunan. Misalnya ini surat Yasin nono ayat, misalnya nopo. Jadi awalnya tadi khalaqas samawati wal arda fi qasirin tak terusin ini. Nopo apa itu sing gawe langit bumi. Mestine nek kuwasa gawe langit bumi ya kuwasa ndadekno wong mati dadi nopo. Ora artinya itu jadi bukti kekuasaannya Allah. Nah, saat ini mboten. Waqiah khasiate apa, tabarok khasiate apa ya Allah. Yo oleh itu artinya ora haram. Tapi sesuk akan nemen jadi profesi. Jadi ora jadi kiai jadi dukun terus ora jadi kiai jadi napa? Pakoro jamo komoto sapa koron ae koron bersih koron ala kaum ing atase kaum koron izinati ing dalem kebesarane koron. Ae di atbai tegese kelan pira-pira pengikute koron al-katsirina kang akeh. Barang hale berkendara kabeh. Mutahallina tur berhias kabeh dimala bisidati kelawan pakaian-pakaian kang penuh mati wal hariri lan sutrane. Ala kuyulen ing atase pira-pira jaran riyen wa kiwalen lan pira-pira kewan juga. Ki kuno nak manani do-do. Pokoke bigot iku sentekan jaran ambek napa khimar iki. Kae khimar dipadangno jaran iku anake jenenge napa? Bigot. Mutahaliyaten ingkang berhias kabeh. Ola ngucap sapa lagi wong akeh yuri silakan arep sapa lagi nek hayat dunya ing penguripan dunya. Ditampi krono ngeling ngucap ngene, lai talana ya. Ora lagi dari kira hayat dunya ya lai talana. Ya saya kulit sampai, ya kulit sampai. Ya yo bermi terus ya. Ini kulit sampai sen. Ini sumpah masih tiwana aneh, ya kulit lah. Sumpah orang sahabat ini sampai orang ngeling lah. Ya le talana ini menolong kita bersama aku dia pada apa yang diparingi sama koron-koron di dunia dalam dunia. Namanya pas koron liwat dengan kebesaran ngomong yang kedunya muni berharap ingin kaya nopo. Inna usah melekor tempat hati miskin di bagian enak bikin di bagian hati dan kecewa dengan sempurna dia dalam dunia. Bagian ekonomi dunia. Maka orang ucap lagu marek wong akeh sapa alladzina wong akeh ukuran sing paringi sapa alladzina alima yang kita kelan perkara wae kang jejeni sapa Allah fil akhirat sing dalam akhirat. Dewe ngeten, wa lakum thawabu wa khairul liman amana wa amila sholih. Kecelakaan ini dolane wong di dhuwit sing berpakaian mewah. Ini dolane wong saleh. Jadi wong saleh ini alladzina utul iman sing komentar wa lakum thawabu wa khairul liman amana wa amila sholih. Mana kena arah presiden, arah menteri, liwat, kawal, apa. Kowe kudu nulis bangga sujud tenan. Alhamdulillah mau sholat sujud. Iku sak dhuwure dunya tak iki. Mergo sujud iso nyelametno kowe saka neraka. Nek dunya ora mesti iso nyelametno kowe saka napa? Neraka. Alhamdulillah. Lan kula suwun ya sing ngaji kula sedanten. Pokoke kowe yakin nikmat sejati iku sujud. Kulo sing kecelok ngalim ngeten di santri kakak, mboten nate kulo nganggep santri kakak niku nikmat. Tetep sing paling kulo yakin nikmat iku sujud kulo. Lan kulo anggere bar salat ku suwenenge pol mergo badhe sujud. Pun pol tenan. Sampeyan kudu ngoten dilatih. Soal mulang ya yakin ana ganjaran mulang, tapi piye-piye ana gayane. Mulang dinteni wong akeh, kadang ana sing nyucuk barang. Kita iku rapan ujug. Tapi nak sujud aku ujug apa wis tunduk tenan napa? Tunduk tenan di sinten? Apa? Mari sampeyan ulang, nikmat terbesar dalam hidup kita adalah apa? Kudu yakin enak. Kulo sering ngandani anak kulo. Meskipun bapak kiai, kamu harus bangga dengan sujud. Pengaruh juga ada gunanya di depan Tuhan. Misalnya sampeyan aku ditakdir mlebu neraka, masa iso karo iso dimo. Kan yo ora iso mlebu neraka tetep. Ora iso. Tetep sing nyelametno kita namung sujud. Sujud sing tenanan. Termasuk sujud tunduk ning aturane Allah Subhanahu wa taala. Ora kok sujud pas salat tok juga tunduk ning aturane Allah. Mulane wonten sahabat Nderek Nabi ini lami sekali. Terus minta saking cintane Nabi mergo suwide tiyang dalem. Nabi ngendikan ngeten, "Hei fulan, kamu minta apa sama saya?" Terus dia bilang, "Ya Rasulullah, saya kasih waktu sehari untuk berpikir saya minta apa." Bareng kang sedina takoknya mbek Nabi, "Ke yo apa, Jeng?" "Kula nyuwun mlebu swarga bareng jenengan." Kowe diwarai wong tak arep dhewe jenengan. Karep kula piyambak. Tak pikir ke yo dhuwit ta dunya, mboten, dunya iku entek. Nak entek yo entek. Padha-padha jenengan dungane mandi ke kula suwun, kula ngancani jenengan ing swarga. Tapi apa jawabannya Nabi? Ini jawabannya Nabi. "Fa'a'inni ala nafsika bi kasrati sujud." Sama dulu teng Sahih Muslim. Kalau cek apal iki. "Fa'a'inni ala nafsika bi kasrati sujud." Wis nang aku tulung dunya kowe sujud sing Rasulullah sing afdhalul khalqi, sing dungane mesti mustajab wae, untuk menyelamatkan kang daleme butuh bantuan. "Cung, kowe nak ben swarga be aku, fa'a'inni ala nafsika bi kasrati." Mulai setelah kita punya nikmat sujud, itu seneng. Lho, kula sering, kula boten sombong, kula sering bar sholat subuh nek lagi diduwi anak kula tak ning pasar. Terus jadi jajan apa tak tunggu. Kadang jamu bojoku tak takut. Syukur apa tuh? Syukuran, mau bar sholat sujud. Yo pancen wong alim wae. Kowe ora aneh mergo ora alim. Kan aneh syukuran bar sholat subuh. Lah kowe syukuran bar PNS, bar opo itu sudah jelas kabeh. Pemenang santri ulang tahun baru wah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tua elek ulang tahun santri ini. Ulang tahun piye? Malah itu ada panjang umur. Ah, ulang tahun maknane umure kurang. Mergo nek misale 60, saiki wis 27 berarti kalong 27. Kok malah ulang tahun ini ya umur mesti kurang ini. Aneh-aneh. Lha nek tak takoki saiki umure Mustafa itu tambah apa kurang? Misalnya data itu tidak, saya kita berapa? Kita begitu. Satu. Milih satu itu tidak. Milih orang pengaruh. Jawab saya orang pengaruh. Misalnya jawab tidak, ya tetap sesuai catatan. Jawab satu tuh. Kadang mau khusyuk ngel-ngel wong. Nah, takoki mau jawab. Jawaban orang pengaruhnya dan keputusannya Allah. Nah, pulau sering yakin pulau sering. Syukur aku mau sholat subuh. Ya begini dengan sholat subuh. Tapi luar biasa, itu sholat kayak apa kalau kita ditegur tidak? Ini bayangno la ilaha illallah gimana? Wong sing kafir 70 tahun. Terus ngapakno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi mukmin to. Dosa kafir 70 tahun di sepuro mergo kalimat la ilaha. Kita tiap hari ngapakno la ilaha illallah kayak apa ibadahnya kita? Gak usah kafir kita. Beberapa kafir hitungnya ngapakno nopo? Kayak apa nih, Pak? Mulai sekali-kali dia nak marung neng tongseng, tak marung neng pizza, sanggup bae syukuran bar syukuran. Susah ya apa sih jadi wong bener? Bersyukuran ulang tahun, gaji naik. Tujuannya wong kok tidak bener. Sangi tulinane aku ngono sesuk bojoku ngerti jeneng wong alim wae. Aneh-aneh pokoke ngono. Lho kok tetep kok pakai miskin tak niati. Ya Allah ini sekseni kula syukur mau sholat itu. Kondang tenan Gusti kula kok ditakdir sholat. Latih terus, ya ora waras. Moko sujud iki Rasulullah piyambak ana candaleme nyuwun muraqabah bakal jannah jare Nabi fa inni ala nafsika tidak. Aku tulung dong kowe sujud sing akeh. Jadi dina ping pira sujud? Kan luwih. Sholat itu 17 rakaat. Enggak sholat 5 berarti per 17 rakaat. Berarti terjadi pinten? 34 sujud. Iku nek kowe gak masbuk, nak masbuk iso kowe akeh. Mergo masbuk iku ana imam sujud ujug-ujug melok sujud. Bar iku ditambahi ora diitung. Malah tambah akeh sujud. Mulane kula sering sholat karek. Takoki Gus ndak sholat kok sering karek lho ora alasane berikutnya. Mau kadung alim tetep wae alasan gitu ora. Ya tambah masbuk kan sujudnya tambah akeh. Mergo ora diitung kan. Nggih, Bu. Sampai jadi mungkin niru-niru kan ora berjiwa ya ora orisinil kan. Paham ya, terus sing syukur. Kita ini suwe-suwe takut wong barat, nyukuri ulang tahun, nyukuri perkawinan, nyukuri macam-macam. Terus kali-kali ku islami sithik, syukuran mergo bar susah yo. Coba dalam ini kapan-kapan nyembelih wedhus nggak ngaku, Gus teng dalam kula nyembelih wedhus, syukuran Gus. Bar apa? Tangan tangan ora. Kalau tangan ya teko. Duit jatah blonjo ora. Dilatih, murid itu dilatih. Mulane ning Quran wonten ayat barillahi fa'bud wa kum minasyaitonir. Jadi di antara Quran sing kula figura teng kantor kula teng omah niku ayat barillahi fa'bud wa kum minasyaitonir. Kowe nek wis berhasil nyembah pangeran, wa kun lan ana sira minasyaitonir. Mulane nek bar salat sekali-kali diajakno anak, niati syukuran bar. Tapi ora butuh terus sekali-kali. Sekali-kali seminggu bisa, atau minggu bisa, atau seumur bisa itu sekali toh, sekali-kali, sekali-kali kok. Jadi sekali toh, orang toh sekali-kali. Kalau niku mulane syukur tenang, jadi wong waras niku syukur. Mun kula fatwa tenang gitu, mun kula suwun sangat. Sujud itu anggap peristiwa terbaik Anda dalam hidup ini. Mergo ben tiyang niku nak sowan pangeran, pangeran ngecek sitok tok. Pas ngoro-oro masar dikon sujud. Ah Mustafa sujud, Rukin sujud. Nak sing ning donya tau sujud ikhlas senajan to pisan saged sujud. Tapi nak tak urip-uripe ra tau sujud kepengin sujud, gegere dadi sitok kaya kayu, pas ape sujud jungkel. Terus iku dadi neraka. Iku sing disebut ayat khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kanu yus'auna ila sujud. Mereka pernah diundang sujud, tapi nanti nak panjang wong elek itu disebut pala ya tapi itu. Sebagian ayat disebut ketika diminta sujud baru salimun. Artinya ketika di dunia sehat disuruh sujud gak mau sujud, sok ben pas dites pangeran pala ya tapi disuruh sujud gak mampu. Pas koyo grabak pas sujud kejungkel. Jadi sok ben awak dhewe dites ngarepe pangeran. Hak sujud. Mulane kula berkali-kali sholat. Kula mboten sombong, kula nate sholat ngapalno Quran senajan to pisan nate. Muk syukuran mergi kula niku saged sujud. Paling ndak nek kita pangeran wis tau latihan. Yo wis tak syukuri tenan wis sujud. Apa meneh ke gelem makmum. Ndak gak ngilangi sombong. Misale wong alim misale kudu kok arep. Arep kiai kudu. Kula sholat pun nate makmum Mustofa tak lagi ekor. Jadi orang aturan kan tahu lah untuk bang imam itu, syarat imam itu paling alim, paling gede, paling macam-macam. Tapi nak kepengen tahu yang tahu. Mereka Nabi kalau ngendikan berkali-kali mesti dua, dalam konteks itu dua. Tak tambah misalnya, ini rumah tenang. Ini yang mati-mati timu himil istilah. Zahirnya hadis beda, tapi hakikatnya tidak beda. Nabi itu kalau ngendikan itu ada standar ideal. Misalnya begini, Nabi ngendikan. Ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa ahsanuhum. Harusnya yang jadi imam adalah yang paling ahli fikih. Kalau dalam fikih sama yang paling bacaannya baik. Atau dibalik, yang paling ahli imami adalah yang bacaannya paling baik. Kalau bacaannya sama-sama baik, yang paling ahli fikih. Karena fikih ini penting untuk menentukan batal dan tidak. Jika semuanya sama, yang paling tua. Jika yang paling tua sama, yang paling dulu hijrahnya. Oke, itu standar ideal. Jadi nak imam itu diseleksi. Mustafa, apa Quran ora, mundur. Engko sing hafal Quran iso fikih ora, mundur. Engko terus ketika sama yang paling tua. Sampai mati lah kemana itu, kan imami. Yang paling tua berarti yang paling memang. Itu yang ngendikane Nabi, tapi Nabi juga pernah ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe ora usah kakean nilai imam, angger imam maca syahadat ya sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kadang ngendikan sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Kowe iku oleh makmum ki imame fasik ya saleh, asal tak salat yo apik. Mulane wong alim-alim ora fanatik. Lha kula nate patrien zaman isih melarat yo ngebis. Delalah wae adan niku pas Purwodadi pedalaman, mandek. Padahal ngebis lho lomba. Mandek Jumatan iki makmume 16 20. Imame maca ora karu. Gak ngerti makmume biasa khataman muhadzab imame lah mandek nopo. Kula gitu anak-anak makmum. Wis santri kula kalih. Bareng Gus Nah, cara fikih ya ora sah, ora 40. Tapi pengeran mosok mentolo ora ngesahno. Wong pedalaman ngene. Mau kula ora kok ibadah salat pinten mriki ini kita. Kadang ini boten kadang 10 niku pun kadang 16. Wah, ada. Maksudnya cara mazhab Syafi'i harus sholat zuhur. Tapi masalahnya di lapangan nggak bisa. Kalau nggak ada santri yang pedalaman Kalimantan, kalau nanti cerita tentang itu, nah cara mazhab Syafi'i kalau tidak penduduk itu tidak perlu sholat Jumatan, tapi sholat nopo zuhur. Tapi masyarakatnya nggak mau, wong Jumat kok zuhur. Tangan dan ini kalau mazhab Hambali atau Maliki, nah Jumatan ora kudu wong sinten. Mergo Jumatan sama kata jamaah, jamaah maknanya kelompok. Abu Hanifah milih 12, ana sing milih 20. Lah Imam Syafi'i kebetulan milih 40. Yang penting aja wong loro, nek loro tasmiyah. Paham? Saged pesan di mazhab. Mergo nek ada dhuwur, engko yo gremeng kesel-kesel kok ada barang. Wis sak ora utang gremeng wis muni napa? Sak. Yo ngoten niku. Tapi cara ilmu kita tendanani untuk sah. Kudu wong. Mulane ana sah mujma'aleh, ana sah menurut sebagian ulama. Maka sesuatu lah tawaf teng pinggire Ka'bah. Nek nek pengen sah mujma'aleh sing kathek sak meter. Nek sing pinggire Ka'bah kula yakin mesti sah. Iki Pangeran Rahman. Tapi nek lebar ngaji aja baleni. Kaya wong ngaji junub rata-rata berniat satu bulan langsung sabunan tam. Oh, nah bariku gerojak-gerojok. Berarti banyu yang di tubuh Anda statusnya wis mutaghayir. Yo kira-kira yo pantese masalah. Tapi yo yakin Pangeran Rahman iso wae dianggep setidaknya atas nama kowe wong ora roh. Setidaknya atas nama kowe wong. Tapi kalau pakai masalah wong banyu yang menghinggapi tubuh Anda yang mengalir semuanya berstatus mutaghayir. Kok sampo wae, sabun wae untuk gebyuri. Kadang dia protes. Gus tapi kan harus nganti resik. Saya cek ya, bareng resik, kowe anjukan jebule sirahmu cek nopo murah. Berarti mau cek mutagojir ta ora? Wong terbukti bersampur beraduan mesti nopo? Murah. Tapi dia ora takok suci, kula lan ora takoki ngono muga-muga pangeran ngesahno. Tapi ora pikir ora ya iki ora pangeran. Pokoknya ilmu ya ben ilmu, rahmane Allah ya ben rahmane. Digale kok. Kowe nek pengen mangan di dhuwit ya kerja. Ya apik ora ilmu, cara di dhuwit kerja. Tapi kok cuma ngene. Wong nek ora kerja ora di dhuwit, wong rapat ya akeh ora kerja di dhuwit anak-anak. Wis kok. Nek pengeran kersane ya akeh wong ora kerja dhuwit. Dhuwit senang kok batasi pengeran. Paham ya? Kadang kita ini berlebihan dalam berpikir itu berlebihan sampai batasi sak rahmate Allah. Ora oleh. Terus kita ngalim sekali, takoki salat sing sah piye sing padha mulon, sing takbir ngene-ngene. Syarat itu manina ngene. Yen ana wong awam ku salat iku piye? Ya aturane ra ono tak rahmati Allah jembar. Maksud saya apa sing nyifati Allah rahmati Allah? Eling-eling kula ijazah iki pokoke besok mulai besok nek sedekah minimal 10.000 niati syukuran ditebir napa siji. Wah, lakoni ilmu pisan-pisan lah. Piye ngendikan Allah Ta'ala balillah fa'bud wa kum minasyakirin. Kena sebar nyembah Allah wa kum minasyakirin. Wa kun nang ana sira minasyakirin wong sing syukur. Nah, terutama sujud. Mergo sing disebut Quran itu salat iku apa? Salat iku warukait. Ana ning Quran sing akeh fasjudu lillahi wa wajud. Jadi Allah nek istilahno salat apa wajud wasari. Kuwi lan sujud sira wasari lan marko ning pangeran sira. Artinya setiap kita sujud posisi kita sangat dekat dengan Allah. Mulane sing sekali-kali anak mbok ulang tahun mewah, kowe resepsi mewah, kowe mantu mewah, wae syukuran sujud gak tau berarti nek takoki pangeran jawab lho piye. Mulane kula kuwi sing gak nuruti jenengan. Resepsi gede, wali mae, tasmiyah gede, pokok gede. Pas sujud tahu syukuran pisan ya ora. Terus kita takoki pangeran aja muji. Tapi kalau yakin pangeran ora koyo aku luwe apik. Insyaallah ora disoal. Tapi perkarane dimaklumi mergo bodho. Lah mau amen sepuro perkara. Mbok sekali-kali pun kula suwun. Kulo suwun tenan, sampeyan ngaku tenan murid kulo, ngaku ngaji kulo, sekali-kali syukur. Fa inni ala nafsika sikasro. Nah wis sujud sing mari wonten wali kula nate diceritani bapak. Kowe ora ana wali kok salat 1000 rakaat, nggih ngertos. Ceritane piye? Ceritane ngoten niku. Sayyid Ali Zainal Abidin salate ora rakaat. Mau ora rakaat nih. Putune Nabi paling terkenal kaliyan salat enten Sayyid Ali Zainal Abidin. Kula gadah kitab kata, maksudnya kitab sing nerangno biografi beliau kula gadah kata. Itu kan saya paling terkenal putra Sayyid Husain. Setelah sholat 2 rakaat, dia tuh senangnya bukan main. Ya Allah, Engkau beri saya sholat 2 rakaat. Saya syukuri lagi dengan mensolati 2 rakaat. Jadi sholat 2 rakaat, mensyukuri sholat. Aku udah sholat pada. Baru sholat, ya Allah, kalau syukur tak menyukuri sholat. Sholat mulai. Iku gak terasa nanti dari saya. Lho, kowe terawih 20 rakaat, ciir kene koyo udur. Iku wong takwa ta ora? Tapi gue rasanya tadi sini lagi. Ini pantas lah, yang ora putune Nabi iki. Lho kula bolak-balik badhe niat buka orang rakaat, akhirnya dadi orang rakaat. Iki bolak-balik. Perkara ini. Jenengan niat saking syukure mangka bali ini, tak bali iki. Iki nek sering resepsi gede, wali maksudnya aneh. Yo ora yo apik ndek anak wis syukur tenan. Tapi mbok yo sekali-kali nyukuri nate. Ya balillah fa'bud wa kum minasyakirin. Jadi balillah ing Allah fa'bud. Jadi nek nyembah pangeran wa kun lan ana sira minasyakirin. Mulane kang mriki ana para sugih kaya ngono jare alladzina utul ilma mesti wailakum sawabu wa khairul liman amana wa amila sholih. Sawabu wa ganjaran Allah fil akhirat dan akhirat bisa nanti lan swarga kaya luwih apik. Iman kedhi wong amanah kang iman sapa man wa amil lan nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Mimma dibanding perkara uti akan den paringi sapa karo di dunya ing dalam dunya. Wong ditakdir duwe ngamal sing dadekno ganjaran iku luwih apik timbang rezeki sing dikekno kok. Artinya kita sholat, kita maca Quran, kita maca selawat Rasulullah, iku kabeh luwih apik tinimbang barang-barang dunia. Wala yulaqo ala ora iso den paringi ing jannah il jannah tegese swarga al mutabar kang den ganjar nopo fiha jannah illa qadirun kecuali wong sing ditakdir sabar kabeh. Wala yulaqo ala ora den paringi ing jannah sapa illa qadiruna kecuali wong sing sabar-sabar kabeh. Sabar ala taat ing atase taat wa anil maksiat lan sabar menghindari maksiat. Wa anil maksiat lan sabar menghindari maksiat. Pakosat mongko nyemplung nang ingsun bi ing koron bi corona tegese koron bi fakosafna bi wa bidari lan omah-omah koron alat ing bumi tabrisno sama kana mung ora ana iku luwih gede koron sapa min kelompok diwae yang turun akan nulungi sapa fi ing koron min dunillah sakyan Allah ngiri sakyan Allah ayuna bi ayuna atau bi ayam nak gambaran ento iso nyegah sapa wong akeh sang koron adalah kae kerusakan ora iso ketika dibrisno pangeran ora ana sing iso nyelametno koron. Wa maka lan ora ana sapa koron minal mutasirina wong sing ketulung kudu saking siksane Allah. Ayo minggu min adabi wa maka minal mutasirin. Wa asbahan dadi sapa ladina wong akeh taman kang angen sapa ladina maka lalu ing posisine koron. Bil afi ing dalem ini ing kori den zaman kepar. Ya kulo napa pengucap sapa ladina wa ta'ala wa sungguh satune Allah ya kudu dibarno sapa Allah wa iki dibarno sapa wa ta'ala rezeki. Iman dadi wong ya sau kang sana sapa wa iman iki sang Allah wa wa biru lan maringe rupek sapa wa. Ayo dadi ikut semari rupek sapa wa ta'ala alam maring atase wong ya sau kang sana sapa wa iman. Dadi wa wa tai wa nggone wa ka annam wa iku ismu fi'il niku isim fi'il di mana ajab lan manane ajab. Ai ana tegese wong tentu gawe. Dadi wa ka annam wa gawe ingsun sak temne Allah. Wal kafu tekab di mana lamu lan manane ta. Laula aman lampo. Umpama ora paring sapa Allah Allah alena ing atas kita. Umpama Allah ora paring nikmat ing kita, lakon tak balik sini ngeblesno sapa wa taala dina lan kita. Lan kula suwun saiki sampean ora bles ning bumi, berarti krana rahmate Allah. Sampeyan saiki ora mati kena tsunami ya krana rahmate Allah. Jadi setiap saat kita kudu wiridan laula aman lampo alena ya lakon sapa dina. Andai kan tanpa nikmate Allah, tentu kita juga ikut hancur. Kita ora hancur ora krana amal kita, tapi krana rahmate Allah. Bil bina iklan bina lil maf'ul kedhi maf'ul la khosafa bina wal maf'ul lan maf'ul la sifat bina wa ka'annahu duga wa temene kelakuan kula iku ora bejo sapa al kafiruna pira-pira wong kafir. Ngati ri nikmati lahi maring nikmati.